yang tua ki tetep lah ya ngono to Kang. Mbah. Aku ki ngewangi sampean. Aku ora ngerti rembug kamu kok tak takoni. Kowe mau rembugan apa? Iki menungsane iki. Ki lho jarene kakang tua ki wonge ora sok sosial karo tangga ngono jare dhek. Ambemu sing ngomong ya kowe, kowe sok-sok nganokke aku. Ora sosial piye? Ya akhire ngerti enek kepaten ora tau teko. Ha, kerja bakti sampean ya ora tau ngetok. Ning anggere wayah keduren kok teko dhisik dhewe. Apa salah? Ya ora jane. Ya salah. Salahe piye? Sosialmu ki ning didu bermasyarakat lho, Pakde. Nek ana wong mati lek ana layatan, ya kudu ngewangi, kudu rawat, kudu teko. Sing mati piro? Siji. Ah. Sing mati siji lho. Sing layat akeh hurung. Oke. Wis akeh. Nek aku teko apa pengaruhe? Apa nek aku teko mayite tangi meneh ngono apa? Oh iya, Ding. Umpama kene teko mayite ya ora ngalami lho, Bin. Lah iya. Kan aneh sing mati ku oke aku melu teko. Aku sing mati mek siji kok ning rubung wis merong desa kok. Aku kok kowe dadi ijik ngomong ngono ngrasani wong tuwek iki. Ning aku iki kan ngene lho, Pakde, aku iki ponakanmu. Ya toh? Ya. Aku iki krisi krungu rasane tangga-tangga. Lah kuwi lho Kang sing dikarepke iki. Gampang supaya ora risi. Kowe nyokot sendok karo dhuwure tok nei klereng. Terus kowe mlaku mubeng kowe. Ora ora krungu wong do omong dadi kupingmu ora risi. Oh, aku kupingmu celutak kok ana wong apa-apa krungu dirungokke. Ana kuping kok celutak iki lho. Ana apa-apa dirungokke ora wurung kowe bingung dhewe. Ya maksude ngene lho Kang. Aku karo kene kuwi iki ora lilo. Nek awakmu kuwi dielek-elek, diolok-olok karo tangga. Lah kok kowe ora lilo aku sing dielek-elek lilo pancen aku elek njur ngopo? Rene. Apa ta? Malah angel men to wong iki. Angel aku dhewe omong ya melu angel kok aku ngrungokke iki. Saiki kenduren. Kenduren kuwi teko dhisik dhewe. Nah, kenduren iki nek nganti ora ana sing mangan segane ra mubadir. Mubadir. Dewi Sri. Nah, lah mlaku dhisik dhewe iki men nganti aja ana sego sing kebuang. Oh. Pemanfaatan. SDM le. Oh iya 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 iya. Bener. SDM. Bener. Ngerti ra SDM? Apa kuwi? Selamatkan diri masing-masing. Rek, rong taun kepukur kuwi. Lho, ora wong perkara ngono kok digawe gedhe. Ya maksude iki wong awake aku karo kene iki ya wong nuding wong. Heeh. Kudane ngarane awake dhewe. Kok iso? Nek kowe nuding aku piye? Ngene. Ha, iki sing siji nang ngon aku. Ning sing telu nang ngonmu. Berarti luwih elek kowe to tinimbang aku. Filosofine kecekel ora. Sulit dipahami kowe iki sih. Sesuk nek nuding Kang Marwoto aja ngono. Lah piye? Ngene lho. Ngene amit to ngene. Apa ya nek perkara nuding kok sing telu balik dhewe sak ololane wong. Heeh. Kuwi aja tok dakwa. Ning mikira alammu dhewe. Dadi atimu tentrem. Oh, kae wong elek luwih elek aku tinimbang kae. Kuwi kanggo ngleremke ati, kuwi sinau sabar. Wah, iya. Lah wong kowe dhe ngandani kaya yo. Ngilmu tuwa. Saiki sing jenenge Jolembung sing endi? Iki. Sing kon endi? Jolembung kon endi? Merko iki. Kuwi weteng kuwi. Wah, ora ngono maca anatomi kowe. Iki dodo. Iki kuwi menungso urip. Angel we kapok. Kowe jenengmu ra mbok bancaki yo. Heeh, iki sing ngomong ngene. Lah terus Jolembung kuwi mau jenenge pecet yo. Ayo be. Jolembung. Lho Jolembung jenenge kene lho Kang. Ayo tak takoni dununge jeneng Jolembung ngono ndi? Iki lho. Alah kuwi weteng meneh. Iki mlaku Arana. Oke, siap. Ngendi? Mlaku. Oke. Heeh. Mbok Jolembung. Nggih. Nah, iki Jolembung agian. Oh, neng kono to. Iya. Bener, lagi bener, paham to kowe. Lagi paham aku. Dadi dununge iki mau neng kon. Heeh. Nyeluk kowe mau ya. Ya kowe. Ayo kowe ndemu ndi? Lah, liwat rono. Aku liwat rono. Rek kirek. Oh, iki Jolembung kirek pancen. Jolembung kirek. Kirek ya noleh iki, Kang. Wong mau celuke nggur Jolembung to lho kok terus sing iki mbok tambahi kirek lho. Test case kemampuan akuane iki cekan ngendi? Oh. Aku
aku wangi opo? Ya ben to lumrah wong tua omongan selip ki ora masalah ngono lho. Oh ngono. Iki kok iso ngetes. Lah apa beleken apa piye kok dites iki? Pegawai iki ya dites ya. Oh. Apa pegawai semono kae beleken? Oh iya. Oh iya ya. Aku mung ngetes lawuhe si Jolembu. Lawuh. Lawuh kok lawuh iki? Utek. Lawuh. Kowe agere mbok turut teko didi. Lah ya Allah kuwi. Wis setokane mbok tekokke terus. Ya ora apa-apa, sak karepku to. Iya iya iya. Apa-apa tok rasane, njur kowe ngabarke aku gawe rokok bodong. Ayo ben to. Lho, kuwi larangan. Ora kok perkara kene iki ngabarke. Kene iki wong adi sing luwih enom, sumelang lho Kang. Yen awakmu kuwi kok ndak enek apa-apa, ndak kena perkara sing aneh-aneh. Rokok bodong kuwi bahaya lho, Pak Di. Bahaya. Kuwi do salah. Lho, nek nyalahke aja mik rokok tok. Lah piye? Sing ngendang ki bodong kok ya tok salahke. Lho, maksude ngene lho Kang. Maksude bodong kuwi ki ora kok fisik bocah kuwi. Rokok sing mbok produksi kuwi mau lho. Alasan kuwi ora polos lho, polosan tok. Angel iki lho aku. Atur piye? Polosan iki. Polosan dadi ki ora ana label brandel sing membawai lho. Wes lek kuwi meneng iso longan kok di bawah saya kan. Maksude iki rokokmu kuwi ora ana bandrole ngono lho Kang. Tak kei dhewe. Lho, la yo kuwi sing jenenge nyalahi. Nah, ki angel iki. Sing peraturan kowe apa? Utuh. Lah ya wis. Iki ngayal ngene iki ditempuk karo sing wong luwe paham. Sing paham kene iki perkara rokok ki aku. Ora iso no. Ana apa? Lho, Pak Lurah Baroto. Lurah. Heeh, lurah. Wek, celukno Pak Lurah wae. Oke, tak celuk. Tak celuke dhewe. Eh, kok tak celuke dhewe ben diceluk Jolembung. Tak celuke. Oh, iso. Lho, eh, Bung. Wah, lancang urung diceluk kok metu lho. Bung, ora ana iki wonge. Eh, wonge ning kono lho. Lho. Wong iki gedhe awake ning matane ora pati awas. Wis iki. Wis iki. Iki bar tetak ketok. Lah apa? Nang ngene lah. Gendelen. Aku maju mang maju Pak Lurah ben kesuting jenengan iki. Kuwi lurah. Lah ora kulino clelekan. Lah ya kok lagi metu dikon mlebu meneh. Iki karepmu piye, Bu? Wong derek ditlong, sing celuke mriko kok malah jenengan metu. Piye, Pakdi? Entuk mbok demu dek kapan ya lho, Pakdi? Lah iya ta, sulo ya. Angel kerso. Iki nyaya banget tok. Ya ora apa-apa. Mbok deku ayu lho, Dik. Heh? Mbok deku ayu. Tenane. Tenan, wae ra umum. Rondo apa ora? Rondo apa? Rondo. Rondo sentik-sentik. Sentik-sentik ya arep mati ya. Apa kon kepek mayit? Kesek. Ki, aku. Nah. Pak Lurah iki sing lebih paham. Saiki nek kowe arep nek sing mbok ayeli aku kuwi slumrahne nek kowe arep ngayeli Pak Lurah, ora mungkin iso ngono sing luwih paham. Nah. Ayo, sik iki lurah iki eselon pira ta kok wani ngadepi aku kuwi? Kewanen cah iki. Lho kuwi iki mau aku krungu. Ah, berarti kupinge sing waras. Ora perlu di USG. Ora perlu di USG. Waras, nek ora waras ya ora dadi lurah. Aku krungu iki mau do rembukan masalah rokok bodong, rokok polos ya. Sopo sing dodol rokok aku bodong? Lho. Ora usah nuding kok kleru, ngene ngene lho. Iki entukmu kuwi pira kok dodol rokok bodong neng kene iki? Tergantung omsete. Nek akeh ya akeh, sithik ya sithik. Lah fluktuatif. Wis. Angel ki angel. Apa? Aja kon baleni nek kleru cetho. Lah, apa do ora ngerti to? Ora. Kene iki RRI. Heeh, mbok nyambut gawe liyan, dodol liyane aja. Liyane wis payu, mung gari iki sing iso tak tindakke. Kowe borongan kok ya. Iya. Iya. Duh. Musuh wong ngene iki wis angel. Angel to. Iki solusine. Sing ngadepi aku nek ora levele dirjen wis ora nyandak iki. Eh, ngono sih.
Niki mang bantai Pak Lurah. Ya, iki kan dodol rokok polos. Ah. Ya, rokoknya mesti regane murah. Yo cetar. Lah. Kowe dodol rokok murah, badimu yo sithik. Sithik. Nah, dodol rokok sing legal, sing larang-larang kuwi, badine yo padha. Ora enek untunge kowe dodol polos karo dodol sing legal. Modale sing go tuku susah nek tuku rokok sing larang. Sing legal iki angel. Nek iki tuku dhewe, lho sampean kok ngurusi rokok barang? Lho, wong kuwi leh tuku-tuku dhewe, mbakune leh tuku, kertase leh tuku, cengkeh leh tuku, nek kudanan sing rugi aku, kok sampean melu ngurusi rokok? Apa pedulimu? Mau jare modale. Kan kuwi duwe ponakan lurah to. Gari kuwi nyilih aku kan beres to. Aku marana bojomu muring-muring. Lah, ponakan iki ra menungsane, ning nek perkara dhuwit ki beda. Oh, ya. Ora iya piye? Ngopo kowe medicil? Aku ki yo gur sesani tok. Nek kowe dol-dol rokok polos sing regane murah. Kuwi mesake sing tuku siji. Kenapa mesake? Mergo mbakone kuwi ora mbako sing wis diteliti saka pemerintah. Higienis mudeng ra, higienis. Ngerti? Apa coba? Apa kuwi? Apa, Kang? Alah ya Allah. Wong sampean dhewe higienis ki tegese sesuai dengan standar. Nah, gini ya, Ro. Cah kene intelek. Moh. Loh, kok moh piye to, Kang? Intelek ngene iki aku. Loh, maksude intelek kuwi pemahamane sampean kuwi wis dhuwur ngono. Kowe ora ngerti intelek apa? In ki dalam. Nah, dalam. Nek telek ya telek. Kotoran. Heeh. Ning jero telek. Nah. Pinter Pak Dhe niki mergo. Sekolah kok. Nah, mangkane si Bugang karo Jalembung elelan kalah karo Pak Dhe Marwoto iki. Yong ki yo biyen yo STM iki yo. Mangkane jenengan kalah nek jenengan kalah elelan. Nggih. Gampang. Keris emang dudut suduk kedes rampung. Wis. Malah dadak tekan nyewu ngopeni iki memang gur sing digoleki ngono kuwi. Kowe aja ngajar-ngajar elek lho. Lho ngajar-ngajar elek. Aku ki wargane dheke njur aku dipateni dhewe ngono. Ah. Men viral ning TV ngono kuwi karepmu. Iya. Ya iya. Risikonya berat deh, 340 itu pembunuhan terencana. Kowe sing ojo-ojo iku ya kena wis njaluk ning jero hukuman njaluk kiriman mie apa super mie ngono wae. Pun sakniki ngene, rokok ilegal, rokok bodong niku mau regane murah. Okay. Karena ora bayar cukai ning pemerintah. Iya to? Isone murah mergone ora bayar cukai. Mbakone mbako gresek-gresek saka pabrik-pabrik kuwi. Sak kecekele. Wis ta ora, kan diklumpukke iki. Bar kuwi disemprot nganggo saos kimia sing ben rasane enak. Nah, di linting didol polosan kuwi mau tanpa cukai. Cukai nganggo kula. Ning cukai sak kecekele lho. Lah, iya to. Dadi niki rokok A kula njebuk cukene B. Nah, kuwi beda meneh. Nek kuwi jenenge rokok sing salah peruntukane. Kuwi sih mending. Karena pabrik sing ngedol rokok salah peruntukan mau ijik mending tuku pitane liya, pitane pabrik liya ning tetep salah, tetep kena sanksi. Pidana denda. Nek rokok polos, pidanane pidana kurungan. Karena ora bayar blas, negara kena rugi. Wah, saniki dit sing go bayar tenggen cukai niku. Wih, engko dite dipangan pegawene. Loh. Cukai kuwi sak Indonesia iki pirsa mboten? 170 triliun sak Indonesia. Ning wewengkonku iki niki, tlatahku kene iki, sing bayar kuwi nganti 2 triliun lho setahun. 2 triliun, kowe ngerti? 2 triliun wis tau ngerti mata uang triliun durung? Nulip
pinten niku. Waduh, triliun piro? Ora triliun nule tekon. Kowe ngerti apa? Blas. Cukai kuwi di samping go mbangun iki sak negara iki dinggo gawe dalan, dinggo bayar pegawai-pegawai negeri kuwi. Walaupun kuwi cukai rokok sing jare kuwi ana peringatane dilarang karena merugikan kesehatan. Kuwi yo nggo nalangi BPJS. Oke lho, petang triliun lho. Bayar nalangi BPJS. Dadi sing sakit-sakit ning rumah sakit kae ana sing nganggo kis, ana sing nganggo BPJS, kuwi dibayari tombok nyo. Karo cukai niku. Wah, nganggo cukai mau. Rungokke iki. Lho, lho karo rungokke piye lho sampean kuwi wong sing sampean kok iso. Aja ping aku tok. Lho. Ha ning niku ra ragat-ragat kula dhewe. Nek mau nek sing entuk 2 triliun, mbok ben aku sing ora entuk apa-apa ora masalah tak gawe niku. Lah ning kok sing tuku rakyat ku rakyate koncane awake dhewe terus lara-laranen BPJS e dadi sing lara tambah akeh ndang entekno sing 4 triliun mau. Oh ki lara paru-paru ha ndang entek mesake. Iki suwe-suwe medeni lho rae. Lho, lha sebabe? Iki ASN isih gelem ngetoprak esuk lahane dhewe iso sempit disuk iki. Repot. Heeh, bener. Repot iki. Iki kedel iki wonge. Kedel. Oh, dadi perkara niku kula dianggap merugikan negara, kena sanksi pidana kurungan nek dodol polos. Wah, nek itu kurungan malah penak no kan. Nah, dari goleke manuk. Yes. Tak golekne. Lah iya. Apa? Kowe wong loro manuke malah le ngoceh iso werna-werna. Kok iso aku lho. Aku tegese kurungan wah angel. Kurungan kuwi di penjara. Ora kei kurungan ngono kae. Oh iya iya iya. Mergo salah. Oh iya iya. Uhap. Uhap kok iso. 2 tahun di penjara terus nek nganti ana apa-apa ning pas 2 tahun kuwi piye coba? Mesake aku ndadak ngurus ning jero. Waduh. Ndadak nebus ngetokke, ndadak wah bedah bumi wah nek. Oh, oh bedah bumi. Lah lah kene pas dihukum terus nungkak timbali Gusti Allah rekoso lurae. Wong arep mati ora kudu tuwa kok. Oh iya iya. Bayi lair mati yo iso kok. Iso. Ora tau dadi lurah tepok ngono yo iso kok. Iso enek yo. Yo aja poksen tak ku akeh lho lurah RRI kene iki yo. Oke. Oke. Kene iki yo. Ngetoke dhek to kae. Ya ora ditok. Apa? Donga bareng. Nang ngono aku nggo. Piye? 7 dina tak dongake terus. Yasinan. Ora. Tegese oke. Jadi nek sakniki salah peruntukannya angel lho iki. Angel kuwi Kang. Nek ngene dhewe kan dhisik ana tangki sepeda motor tutupe ilang. Jika itu tuh black sak-sake ora apa-apa. Kayak itu tuh pagoda wae dadi. Itu. Itu atau gendeng jebol ngono jika iseng po triplek itu. Itu. Iki mek perkara sithik ngono kok ora entuk. Cuke ora oleh. Ora oleh karena kuwi nek tuku nggone pitane wong liya berarti pitane dheke pabrike dheke kuwi laris. Dibatesi 500 tekan 2 miliar batang, 2 miliar batang tekan dhuwur iki cukene beda-beda lah, dia wis laris, ora gelem mundak cukene. Lah nuku pitane sing pabrik liya ben dia nenggon di bawah 2 miliar kuwi terus lah. Padahal cukene kene misalkan ya cukene 30% bayare, kene luwih larang mundak lah. Kuwi gen nenggon kene terus, neng barangnya payu terus, salah peruntukan seperti itu. Berarti Spanyol. Nah Spanyol. Spanyol nyolong, separuh nyolong. Oh iya bener. Iya Spanyol. Spanyol iki intelek nggih. Nggih. Walurah niku cetha nggih dadi rokok bodong ya pelanggaran. Salah peruntukan nggih pelanggaran. Salah peruntukan. Polos nggih pelanggaran. Salah peruntukan ini padha karo dibandrek. Heeh. Oh, yes. Nah, kuncine kudune ngene kok njur ngene iki dibandrek. Betul. Ora entuk. Ora entuk. Mula wong sing seneng karo bojone waliya iki disebut bandrek jinak. Tidak sesuai dengan peruntukannya. Ini kan badrek jinak. Iya. Lagi awar aku sedih lho, pinter tau lho. Jadi tenangnya kalau tak tenangnya, sampean gue orang menangin lho.
Ya mergo kula sampean bayar kula ya crito ngono. Sing bayar sing ngerokok-ngerokok niku senes kula. Oh, berarti kula bayar awak kula dhewe wae. Bener, iya. Berarti aku bayar negara. Wah, wah, nggih. Nggih, Pak Lurah. Niku pun cetha. Ya, nggih. Pun kula saguh. Iki wis cetha. Ah, niki kula kuis. Kuis. Apa? Mau ana welingan kuis. Kuis Pak Baroto kuis 8 pertanyaan untuk 8. Nggih. Oke. Sago mboten? Wah, ya diparo Pak, Pak Won.